aku udah tua kan saya sepi ki jangan nang juli long kwa menang kok Buku tak jaket nih mari sih. Oh, jadi jaket gede, ada nih dia nung. Nanti dia nih. Tadi buku-buku anu tadi kan kak kok puasa sampai semua. Kamu bukunya kan mau penting gak tuh? Kalau nak buku. Nanti tanya. Ayo seneng ae iki wae joget seneng iki. Ayo wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanfa'i jalali wa jalali tan khalu bil khatul wa tan fatizu bil qurabu wa tuqa bil hawaizu wa tunalu bi rohoibu wa khusnul khawatimi wa istasal wa mabu bi wasil harim wa la alihi wa sobi wa salim bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma inna nasaluka al-fafi majar bil makhadir Allahumma ini asaluka mujibati rahmati arek moroto nah nggih santen nang ngene oh nggih betul kita oh preso taro opo iku mah ini kapan kiwat tengen tuh pada dekat kiwat tengen kan jauh sah tadi telur dengan ongi dalam kali ini benar. Iki engko sing go sing anu ya. Sing go lokasi dhisik. Aku bagian garing. Ya bakal ronjote ndok ngarep lah wis engko apa jar sing gowo ronjot lah wis. Apa nih dicepno? Iki gak nyending ta? Gak ya. Ya wis. Ya ya. Engko njupuke gantian. Oh ya ya. Gak enak no ikut ta? Gak enak no ngombe ne? Iko habisan? Iya gak apa nanti. Iko habisan? Dua? Dua? Dua. Pak, nuwun sewu. Jumat berkah, mboten napa? Oh, nggih. Mboten napa ta? Ngenten nah. Njenengan tak nggih.
Juli mudun ini ya video ini. Apa? Nek ini mudun video ini. Lo kode. Oke, Pak. Matur suwun. Sami-sami awas. Nggih. Ayo, Bang, apa kowe sepi we? Ya, dene pres sepi kok. Matur suwun, Pak. Mau keliling kula anu. Ge mangke sak